jangkamu mangolan netra Jempluk. Apa? Brene. Mah. Rene. Mah. Krungu ora aku pengen budek. Dadi aku kira kalap banget ngono piye? Lah ya mbok ngilo duwe ora pengilon nang omah ki? Ora. Ayo pantes. Nih, Apa? yo, Apa ta? iki pepungkurane wong lho. Oh, masakane kae kok ya ora weruh. Dianggep butuh uang. Lah apa? Kijing. Oh, iso dibandemi wong sakmene. Ora. Aja lho. Kene wedi. Yen mesem memanas kacang. Aja gawe nggonku aja rono-rono. Kayaknya aku kemean dalan aja rene-rene. Iki ning alas. Gulono munyuk ning kono. Nito. Aku ya wedi kan. Ngawur ya ora lamur. Oh, kowe tanda. Kok ngono kok munyuk. Apa? Lutung. Saya Lek.